Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wal naf'a wal intifa' wal mudzakarati wa tadhkir wal ifadah wal istifadah wa hasarat tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalal ala al-khair bi wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam as-sayyid Abu Yazid Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Hassani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa ilmi sa'ir salihin fi dar, amin. Fi kitabi Jala'il Afham Syarah Mandumati Aqidatul Awam lil Imam As-Sayyid Al-Alim Al-Allama Ahmad Al-Marzuki Al-Maliki Al-Makki rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa ilmi sa'ir salihin fi dar, amin. Ila anqal anti sayyidiswatin wafatul Mustafa khayyirna fakhtarna nabiyyal Mustafa Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah Hindun wa Zainabun kada Juwairiyah lil mu'minina ummatun mardiyah Hamzatu ammu wa Abbasun kada ammatuhu Safiyatun zatun tidak wa qabla hijratin nabil Isra min Makkatin laylan liqudsi yudra wa ba'da Isra'in urujun lis-sama hatta ra'a nabiyyu rabban kallama min ghairi kayfin wa hisarin waftarat alaihi khamsan ba'da khamsina farad wa ballaghal ummata bil Isra'i wa fardi khamsatin bila tira'i qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil urudi sidqu wa fa'alahu. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, kemarin kita sampun bahas istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antis iniswatin wafatil Mustafa kuyil nafkhtanan Nabi Mustafa. Pun di mana nih? Sampun di mana nih? Ngantos Mardiyah, nggih. Antis iniswatin saking songo pira-pira wadon wafatul Mustafa utawi kapundhute Nabi kang dipilih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika meninggal ini meninggalkan 9 istri. Ini jangan terus suudon. Kanjeng Nabi nakalan. Nek awake dhewe oleh nikah sampai songo, nek umate maksimal mek pinten? 4. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki diizini Allah Subhanahu wa taala atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Lebih daripada itu mboten angsal. Purun mboten purun nggih kudu purun wong diutus Allah Subhanahu wa taala. Dan pernikahan-pernikahan Kanjeng Nabi niki banyak sekali yang napa? Melakukan perlindungan. Wonten salah setunggale garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niki cara ngoten badhe dipegat, badhe pisah, badhe dipegat. Akhirnya piyambake matur teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, sing penting kula niki statusnya dados garwa jenengan. Sing penting kula mboten usah dipegat. Perlindungan-perlindungan ini penting. Antis ini suatin wafatul Mustafa lan umate Kanjeng Nabi nggih. Cara kesempatan menikah itu bukan hanya 4 kali saja. Bukan hanya 4 kali saja. Bahkan wonten tiyang niku nikah bisa lebih dari 20 kali. 20 kali. Jadi wonten sing kados ngoten. Tapi di Al-Qur'an juga dijelaskan nek panjenengan kuwatir mboten saged adil, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Nggih setunggal mawon. Setunggal ae ngramut. Masyaallah ya. Antis ini suatin wafatul Mustafa khuyirna fakhtarna Nabi Mustafa. Terus karwo-karwone Kanjeng Nabi niku dikengen milih, sampean milih donya napa milih akhirat? Nek milih donya ya dilepas kali Kanjeng Nabi. Nek milih akhirat nggih tetep dados garwane Kanjeng Nabi. Dan alhamdulillah garwa-garwane Kanjeng Nabi lebih memilih akhirat. Nah, Kanjeng Nabi niku ndak mungkin suka duniawi niku ndak mungkin. Wong duniawi niku diciptakan mergo wontene Kanjeng Nabi. Laula kalama khalaqtul aflak. Kalau bukan karena wahai Muhammad, kami tidak menciptakan semuanya ini. Nah, makanya Kanjeng Nabi niku dados faktor utama atas kehendak Allah Subhanahu wa taala terjadinya alam semesta ini gara-gara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku dawuhipun Allah Subhanahu wa taala dhateng hadis qudsi. Mosok Kanjeng Nabi niki sing dados penyebab onone alam semesta kok seneng karo alam semesta? Mboten. Sik mulyaan Kanjeng Nabi daripada donya. Makanya Kanjeng Nabi tidak mungkin tertarik kali donya. Makanya Kanjeng Nabi orientasinya selalu akhirat, akhirat, Allah, Allah, Allah. Allah. Nyampe no agama, napa? Melakukan tugas beliau sebagai nabi dan rasul. Mantun tugasnya mantun nggih balik datang Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika Kanjeng Nabi niki tugasnya sangat berat menyampaikan kerasulan, menyampaikan ayat. Nah, terus nggih zuhud mboten seneng tuh. Padahal wong wedok niku senengane napa? Wong wedok niku senengane napa? Dunya. Senengane dhuwit, senengane. Makane dados garwane Kanjeng Nabi niku berat. Kanjeng Nabi mboten seneng donya. Berat. Sementara donya niku enak nggih. Enak donya. Saking enake sampai sing seneng donya niku lali Gusti Allah. Nah, ini digambarkan di sini makanya garwa napa? Khuyirna fakhtarna Nabiyul Mustafa. Khuyirna fakhtarna Nabiyul Mustafa. Kanjeng Nabi niku nggadhah emas nggih dikekno wong. Ada sembarang nggih dikekno wong. Mboten dikekno bojone. Mboten dikekno garwane. Paringaken tiyang. Terus Kanjeng Nabi nggih poso, garwane nggih poso. Akhirnya nggih berat wong gak duwe napa-napa. Nek ana sing gawe sarapan nggih sarapan, nek mboten enten nggih. Mboten enten. Nah, sing termasuk warasatul anbiya, pewaris para nabi adalah para ulama. Makanya para ulama orientasinya mestinya di akhirat, bukan duniawi. Wong tugasnya beliau itu pewaris para nabi. Begitu juga istrinya para ulama juga mestinya siap untuk merasakan sebagaimana istrinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo napa? Ditinggal terus. Tinggal ngaji rono rono rono, dakwah rono rono rono. Niku kudu siap. Pertama wingi Sayyidah Khadijah nggih. Sayyidah Khadijah dianggap cukup mana. Sayyidah Khadijah kalau ingin pun istri pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau sing kalau ingin nggih Kanjeng Nabi curhat terus beliau bisa menenangkan ya. Beliau bisa menenangkan ketika zamiluni zamiluni fazammaluhu, terus marang diajak datang sinten Waraqah bin Naufal. Terus dikabarakan bahwa Kanjeng Nabi kajenge diusir dari kaume. Terus Waraqah bin Naufal berkata, andai kata saya hidup di masa itu, niscaya aku akan berada di kelompok panjenengan, akan membela panjenengan. Tidak lama Waraqah bin Naufal meninggal. Berarti nggih iman pun. Terus berikutnya wa Zainabun. Nah, kawan Kanjeng Nabi berikutnya adalah Sayyidah Zainab bintu Khuzaimah ukhtu Maimunah bintil Haris li ummiha wa kanat tusamma ummul masakin. Ini dijuluki sebagai ibu daripada orang-orang miskin. Li rahmatiha iyyahum, karena beliau Sayyidah Zainab dijuluki ibu orang-orang miskin. Karena apa? Beliau sangat berbelas kasih kepada mereka. Senengane bagi-bagi panganan, bagi-bagi jajan, bagi-bagi nopo. Makane sampeyan nek duwe bojo jange koyo ngeten kudu seneng nggih. Kowe dikek cowok dientak-entakno dikekno wong. Sakake niku lho. Dereng blonjo, kula tumbasaken beras. Yo aja beras tok, tukon LPG, mung beras tok ya gak iso mateng, tukon LPG pisan. Ya sing mosok kono iwake tukon ndok pisan kono. Wis gak 100.000. Mlaku-mlaku ketemu wong gak duwe kei 50.000, mlaku-mlaku ketemu wong stroke dikei 50.000. Walam yalbas indahu illa syahraini aw salasah. Beliau Sayyidah Zainab tidak menyertai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melainkan hanya 2 atau 3 bulan saja menjadi istri Rasulullah. Tsumma tuwfiyat wa shalla alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Beliau meninggal di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Zainab disolati oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dafana bil Baqi, dan Sayyidah Zainab dimakamkan di Baqi. Baqi niku makam teng Madinah, teng sebelah wetane Masjid Nabawi. Nggih, wetane Masjid Nabawi. Mugi-mugi saged ngriko. Wa amma tis'atu faqad dzakarahunna an-nazim fi hadhil abyad. Nah, terus kalau ini kan Nabi ada 11 nih. Yang 2 meninggal ketika Rasulullah masih hidup, yaitu Sayyidah Khadijah kali Sayyidah Zainab. Nah, terus Rasulullah meninggal, niku meninggalkan 9 istri. Nih. Khayyarahunna ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam baina zinatid dunya wal iqamah ma'ahu talaban lil akhirati indama talabna minhu nasiban minad dunya. Apa nih? Jadi wong wedok iki apa ya apa nek uripe longgar niku seneng. Nah, Kanjeng Nabi hidupnya di dunia ini napa, menyampaikan risalah, menyampaikan tugas, menyampaikan agama Islam. Akhirnya suatu ketika garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki meminta jatah duniawi. Nggih sah-sah saja, sah-sah saja. Akhirnya kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus milih, sampean milih akhirat nopo milih dunya. Fakhtarnal Mustafa. Kemudian mereka lebih memilih hidup bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hidup sabar nopo wontene. Nah, niki untuk mendukung dakwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, qala ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayata dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirata fa inna Allah 'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Tulis surat Ahzab ayat 28. Niku kenceng nadam an khuyirna fakhtarna nabiyil Mustafa. Allah niki sing ngutus sinten? Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhan nabi, nabi. Kanjeng Nabi, kul jenengan ngendikani li azwajika marang garwa-garwa panjenengan, istri-istri panjenengan, in kuntunna, jika kalian wahai para istri Nabi turidna itu mengendaki al hayatad dunya, kehidupan dunia, enak-enakan, kalungan emas sing gede-gede, klambi sing apik-apik, numpake sing masyaallah, tumpakane sing apik-apik, wa zinataha, dan napa gemerlapnya duniawi, fata'alaina, maka kesinilah kalian semua, umatti'kunna, akan kami berikan kesenangan-kesenangan, wa usarrihkunna, dan kami akan melepaskan kalian. Ya, sampean luwih memilih dunia, wis monggo. Sarohan dengan melepaskan jamilan yang baik. Nah, gak kuat, seumpama terpaksa harus bisa dengan cara yang baik. Ojo sampai bisa terus kali tukaran menimbulkan dendam. Apa maling nganggo sihir, nganggo sihir terus pasangannya dipasangi nganggo sihir ngongkon jin. Iki sekirane cek gak payu, cek hidup merana, nelongso seumur hidup gak nemu jodoh mana. Ojo. Niki akhlak dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diajari oleh Allah Subhanahu wa taala, wa usarrihkunna sarahan jamila. Nek sampean gak kuat urip kali Kanjeng Nabi, urip kanggo akhirat, ya dilepas dengan cara yang baik. Apa terus karone Kanjeng Nabi niku? Nek ngelakoni pahala, pahala dobel. Nek ngelakoni dosa, dosane dobel. Isine keluarga. Mosok garwane Kanjeng Nabi ngelakoni ngono, menjelekkan, mencoreng nama baik Kanjeng. Gak pecus ngeramut bojone ngono dadi. Makane nek ngelakoni dosa, dosane dobel. Nek ngelakoni ibadah, pahala dobel. Garwane kiai ngoten. Garwane kiai ngoten nek ngelakoni ibadah nggih pahala dobel. Nek ngelakoni keapian dados contoh kali warga masyarakat, kali santri-santri kalau garwane ustaz kalau masya Allah Gelangan karet. Gelangan karet. Sabar Bu Nyai, sabar. Urip sementara. Ngono nang swarga njaluk gelang apa sampean? Gelang sing gedene kaya borgol. Ono kabeh. Besok niku perhiasane ahli swarga sak menten Mas. Wis nutup. Sak katoke sampean kepengin wonten wit teng swarga niku woh-wohane niku perhiasan mas-masan. Kepengin anting-anting sing gandule 4 kilo. Ono kabeh nang swarga. Saiki apa nang donya? Fata Morgana saiki duwe marono boto duwike didol wis gak ono maneh nggih. Saiki duwe kalung gandule 2 kilo kaya pun ya. Kaya boto kaya mantu didol entek kabeh wis gak ono gambar. Fata Morgana dunia. Nek sampean ngeroyok Fata Morgana uripe entek gak ibadah demi golek tuh mau tinggal mati gak iso menikmati. Wa in kuntunna, jika kalian berada turidna, kalian menghendaki Allah kepada Allah wa rasulahu dan kepada utusan Allah Subhanahu wa taala wa darul akhirat, dan kalian menghidupi menghendaki kehidupan akhirat, fa innallaha, maka sesungguhnya Allah ada menyiapkan lil muhsinati untuk wanita-wanita yang baik min kunna, dari kalian istri-istri Nabi, ajron, pahala azimah yang sangat besar. Akhirnya karo nggih kula milih Allah, milih jenengan, milih akhirat. Walamma tarat kullu wahidatin minhunna Allah wa rasuluhu wad darul akhirah imtadaha nggih imtadahahunna Allah wa anzala fi haqqihinna. Nah, terus Allah memuji istri-istri Nabi dengan Allah menurunkan, ya jelas seneng Allah. Ya wong wedok-wedok iki nyenengno Kanjeng Nabi, ndukung dakwah Kanjeng Nabi. Aku seneng iki ambek wong wedok-wedok nyenengno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya diparingi kabar gembira kali Allah Subhanahu wa taala. Ya nisa'an Nabi, wahai istri-istri Nabi, lastunna, tidaklah kalian ka ahadi minan nisa, seperti salah satu dari wanita-wanita seluruh dunia. Mboten, sama lebih sip, lebih oke, lebih hebat. Ini taqaitunna fala takhda'na bil qawli fayatma'al ladzi fi qalbi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Masya Allah. Jadi ada jaminan apa? Kalian istri-istri Nabi tidak seperti wanita-wanita yang Surat Al-Ahzab ayat 32. Terus yang pertama dari istri-istri Nabi yang ditinggalkan apa? Sayyidah Aisyah bintu Abi Bakrin As-Siddiq tazawwaja sallallahu alaihi wasallam di Makkah fi Syawal wa hiya binti sab'i sinina. Beliau Sayyidah Aisyah ini dinikahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada usia 7 tahun. Pada usia 7 tahun. Ketika Kanjeng Nabi masih di Mekah. Wa bana sallallahu alaihi wasallam bil Madinati wa hiya bintu tis'in. Terus bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu rumah bersama Rasulullah ketika di Madinah berusia 9 tahun Hijriyah. 9 tahun Hijriyah. Dan ngeten nek teng kitab Safina untuk tanda-tanda balik nek laki-laki umur pinten? 14 tahun nggih. 14 tahun. Nek arek wedok pinten? 9 tahun. 9 tahun. Fi Syawal ala ra'si samaniyata asyurin min al-hijrah ala sahih. Walam yatazawwaj sallallahu alaihi wasallam bikran ghairaha. Wa kanat ahabban nisa ilaihi. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menikahi gadis perawan kecuali hanya beliau. Jadi 11 istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing 10 niku rondo-rondo kabeh. Makanya wonten tiyang sing gak seneng kali Kanjeng Nabi menuduh Kanjeng Nabi niku kelainan. Napa? Menuduh Kanjeng Nabi kelainan. Napa wonten sing menuduh Kanjeng Nabi napa hiperseks. Kalau Kanjeng Nabi niku pancen pemburu wanita, cara sampean, cara dipikir secara wong sing senengane hawa nafsu, luwih milih perawan napa rondo? Hah? Cara wong sing pancen menjadi budak hawa nafsu niku nikahe lebih memilih perawan napa rondo? Hah? Milih perawan. Nek pancen wong niku napa pemburu napa? Pemburu seks temenan, lebih memilih perawan. Sapa sing gak seneng duwe mantu Kanjeng Nabi. Wong sahabat niku iman-iman kabeh kali Kanjeng Nabi niku nyawane niku diserahkan. Napa malih kok dilamar dadi maratuwane Kanjeng Nabi. Nggih seneng. Nggih seneng. Tapi nyatanya tujuan nikah Kanjeng Nabi Muhammad SAW bukan untuk ngoten iki. Jadi beberapa janda niku kata sing napa mboten mampu. Wonten sing yugane kathah mboten enten sing nglindungi. Nek kadek diparani kafir Quraisy wis melarat. Nggih. Anak akeh. Gak duwe apa? Gak duwe apa-apa. Wis dinjanjah. Diyek-iyek di wis mboten karu-karuan. Nah, kenapa Allah Subhanahu wa taala niki memerintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menikahi Sayyidah Aisyah? Sampeyan tingali teng kitab-kitab hadis. Di antara para sahabat itu, sahabat adalah orang yang beriman terhadap Rasulullah di masa hidup Rasulullah. Di antara para sahabat niki yang termasuk orang yang banyak meriwayatkan hadis niku sinten? Abu Hurairah, Sayyidah Aisyah. Ini termasuk orang-orang yang diberikan usia yang panjang untuk menyampaikan agama Islam. Kan ngeten. Rasulullah niku setelah menjadi nabi dan rasul hidup di dunia hanya 23 tahun. 40 ditambah 23 meninggal di usia 63. Sampai Kanjeng Nabi kajenge dipateni, wis pindah nang Madinah diserang bolak-balik, dilabrak, didrop beberapa suku, diserang. Ini Kanjeng Nabi melakukan pembelaan sehingga menghadang mereka dengan cara perang, mereka ingin memerangi. Ini fungsinya untuk apa? Menyelamatkan agama Islam. Nah, setelah Kanjeng Nabi hidup niku menyampaikan Islam baik melalui ayat ataupun sabda beliau, hadis beliau, baik berupa ucapan, perbuatan atau ketetapan, niki dilihat, disaksikan dan dihafalkan oleh para sahabat. Nah, tugas para sahabat niku napa? Mentransfer ilmu sing dihafal dari Rasulullah kepada generasi setelahnya. Makanya Allah Subhanahu wa taala niki menciptakan sosok Sayyidah Aisyah ini untuk menjaga Islam. Untuk menjaga Islam. Sayyidah Aisyah diberi kesempatan hidup bersama Rasulullah beberapa tahun untuk mengawasi apa yang dilakukan Rasulullah di dalam rumah. Rasulullah kalau mandi seperti ini, kalau tidur seperti ini, sebelum tidur membaca doa ini, kalau sholat membaca doa ini. Jadi direkam terus. Lah ini nek mboten enten Sayyidah Aisyah, siapa yang bisa menceritakan ini? Akhir wong bingung, aku nek nang omah kudune lha apa? Niru sapa? Kehilangan suri tauladan. Padahal suri tauladan kita adalah Rasulullah. Kita tahu informasi bahwa Rasulullah di dalam rumah itu tidurnya begini, nggih. Turu miring, bantalan tangan dengan ngadep kiblat. Ini kita tahunya dari mana? Dari hadis-hadis ini. Akhirnya kali beliau Sayyidah Aisyah direkam, mboten nganggo rekaman, dihafal ya. Hafal. Dan beliau diberikan usia yang panjang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan, mengajari umat Kanjeng Nabi setelahnya. Ngajar tabi'in. Nek mboten enten Sayyidah Aisyah, mboten enten Abu Hurairah, siapa yang bisa menceritakan Kanjeng Nabi? Mboten enten. Akhirnya banyak ajaran agama yang hilang. Makanya zaman ini utang jasa nanggo para sahabat. Mau difatihai. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati ikhwani min al-anbiya wal mursalin wal awliya was syuhada was salihin was sahabati. Ya. Sahabat disebutnya nih. Teng kirim donga wis apik niku, wis difikirkan kalau para ulama carane niku. Mosok ndongakno ae gak gelem. Wis para sahabat umure entek gawe ngrekam, gawe ngapalno hadis, gawe mulang. Ndongakno tok ae gak gelem. Kebacut nih. Gak berterima kasih. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Wong sing gak iso berterima kasih nang sesama manusia tidak bisa berterima kasih kepada. Dadi ngeten. Ketika niku wau seorang laki-laki niku wau usia 14 tahun bisa dianggap sebagai, bukan bisa, memang dewasa. Jadi lare nek umur 14 tahun nggih. Cara agama dewasa apa mboten? Dewasa. Sudah mengeluarkan sperma apa mboten? Sudah bisa. Cara dirabekno nggih pun saged. Abai Kanjeng Nabi niku usia umur pinten? 17 tahun. Nek mboten salah nikah ini. Umur pinten? 17 tahun. Kan umur pinten? 15. Kan pinten? 19. Jadi abai Kanjeng Nabi umur meninggal umur 18. Belum. Abai Kanjeng Nabi ini meninggal umur 18 tahun. Kok kaget? Ya, Kanjeng Nabi meninggal apa? Lahir niku dalam keadaan yatim, abai meninggal pada umur 18 tahun. Allah. Jadi umur 14 sudah dianggap dewasa dan wanita umur 9 tahun sudah dianggap dewasa. Nek hukum sakniki, hukum negara sakniki, nggih. Nggih. Lare nikah di usia 15 tahun niku mboten angsal. Di bawah umur. Jadi napa? Di bawah umur mboten angsal. Padahal zaman biyen niku lulus SD niku dirabekno. Lulus SD niku umur pinten ben? Umur 14 tahun niku dirabekno. Zaman biyen. Ini mboten dianggap kecilin mboten, wis biasa. Wis biasa. Nah, napa malih sakniki badhe wonten peraturan pinten? Wanita tidak boleh nikah kalau tidak umur 20 tahun. Overdosis, overload ketuan niku. Peraturan ini nggak cocok kali agama. Wonten agama niku napa? Umur 17 niku wis cukup. Anu dereng pinter, dereng ngeten, dereng. Lah sekolah pirang-pirang tahun belajar apa? Nggih, sekolah mulai PAUD. Terus marang wonten TK, SD, SMP. Mosok gak iso belajar dadi ibu rumah tangga? Selama ini dipelajari nopo? Dadi ibu rumah tangga itu gampang. Gampang nopo mboten? Gampang. Bagian ngomong, muruki anake A B C D E F G alif ba ta sa jim ha kho. Marang ngoten masak, mosok ngapalno bumbu sak dapur gak ero? Mosok ngapalno bumbu rendang gak ero, bumbu ngeten gak ero? Fungsi wanita niku menjadi ibu rumah tangga. Duduk dadi buruh pabrik. Ora anake sing ngomong sapa? Jadi wanita sekarang itu sudah banyak keluar dari kodratnya. Keluar dari kodrat napa wanita. Nah, terus Sayyidah Aisyah niki qalat wa ra'aitu Jibril yuhadditsu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi surati Dihyatil Kalbi. Niki pengakuan Sayyidah Aisyah napa? Saya pernah melihat Jibril. Jibril berbicara, berbincang-bincang dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu Jibril menyamar sebagai sahabat yang bernama Dihyatul Kalbi. Sahabat sing ganteng. Nyamar dados Ad-Dihya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam hadza Jibril yusallimu alaiki. Itu malaikat Jibril menyampaikan salam kepadamu Sayyidah Aisyah. Jadi Sayyidah Aisyah niku disampaikan salam niki malaikat Jibril. Qarabat tuwfiyat waqad qarabat sab'an wa sittina sanatan. Sab'an wa sittina sanatan. Sayyidah Aisyah niki meninggal di usia 67 tahun. Nah, meninggal usia 67 tahun. Fi syahri Ramadan, pada bulan Ramadan sanata samanin wa sab wa khamsina, di tahun 58. Wa shalla alaihi Abu Hurairah, dan beliau ketika meninggal disolati Abu Hurairah. Berarti Sayyidah Aisyah ini mulang ngaji nggih suwe nggih. Suwe. Sing diulang nggih sahabat lanang-lanang nggih ngaji bareng. Tapi melalui wonten satire. Wonten apa? Tutupe. Jadi wong wedok niku oleh melakukan pengajian teng wong lanang, tapi tetap harus dengan akhlak. Buktine sinten Sayyidah Aisyah nggih mulang ngaji para sahabat. Sampeyan tingali teng hadis-hadis niku. Kadang sing ngriwayataken jaler napa estri? Jaler. Berarti Sayyidah Aisyah nggih mucal tiyang jaler tapi dengan akhlak, dengan satir, dengan tutup. Nah, kan Sayyidah Aisyah mboten mucal nggih. Ilang Islam. Nah, sampai saat niki teng Abu Dawud, Tirmidzi nggih, Bukhari, Muslim, banyak ada yang diceritakan. Bulughul Maram kuwata riwayatnya Sayyidah Aisyah. Kalau tidak ada beliau, separuh daripada ajaran Islam akan hilang. Wakila Sa'id bin Zaid wa dufinat bil Baqi, disyariahkan teng Baqi, wa dzalika fi ahdi wilayati Marwan ibn al-Hakam. Di saat yang menjadi khalifah adalah Marwan ibn al-Hakam al-Madinah. Gubernur Marwan ibn al-Hakam fi khilafati Muawiyah radhiyallahu anhu, yang menjadi khalifah adalah Muawiyah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngeten nggih. Jadi ketika dinikahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku Sayyidah Aisyah satu rumah dengan Rasulullah ketika umur 9 tahun kemudian. Jadi mboten ketika 7 tahun, ketika 9 tahun secara agama indallah, Allah lebih mengerti, Allah lebih tahu. Nah, dan nikahnya Sayyidah Aisyah tidak dengan cara terpaksa. Sayyidah Aisyah ini mau fan, seneng kalih Kanjeng Nabi. Seneng kali, banyak cerita-cerita romantis yang diceritakan oleh Sayyidah Aisyah. Jadi anggap, wah, anak tertekan ngeten ngeten ngeten, oh goblok. Gak paham psikologisnya. Sampeyan delok lah pengakuan-pengakuan Sayyidah Aisyah teng hadis-hadis niku. Bahkan Rasulullah niku ketika minum gelas bekas sinten Sayyidah Aisyah digoleki sing bekas lambene bojoku sing ndi. Goleki bekas bibirnya Sayyidah Aisyah yang mana, dipilih terus ditemplekno. Ya, bukti romantisnya Kanjeng Nabi nggih. Kadang napa balapan mlayu guyon, oh urip kok serius tegang ae. Sayyidah Aisyah kaliyan ini romantis. Balapan mlayu. Cara sampean ambek bojone ya badminton nggih. Apen-apen kalah e. Ngoten bareng. Niku Kanjeng Nabi. Dadi tuduhan-tuduhan niku kalau didasari hawa nafsu mboten enten putus. Niku semakin orang memfitnah Rasulullah semakin menunjukkan kebodohannya. Sampeyan goleki teng kitab-kitab hadis niku berapa ribu hadis, sampeyan goleki ada enggak dawuhne Kanjeng Nabi sing keliru? Mboten enten, karena Kanjeng Nabi tidak berkata melalui hawa nafsu. Nah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wallahu a'lam bishawab.